Iki kejaba sowan komplit karo kanca-kanca Madangkara ana bintang tamune ya, Mak. Ana bintang tamu domestik ya kuwi Mbak Lucy Brahman. Ya kuwi mbiyen ya penyanyine Mbah Yatno. Dandan gelungan cantik lagi keri-keri iki mbiyen ngangge rok sepan dur kae. Ayo. Iya. Lah saiki ngangge rok sepan ting pecotot lho, Nduk. Ayo. Ana Mas Andi TB lan supaya didhisikake iki dawuh saka panitia dudu aku. Ya. Ada bintang yang jarang tampil di panggung wayang. Sapa? Piyayi Tulungagung Bukesi. Sapa? Piyayi Ngunut Tulungagung sesuai dengan KTP-nya bernama Silvi Kumala Kuntadi. Oh, ya. Sing-sing nyapa to? Modele ndukung modele. Eling, Pak stop intermezzo. Eling anakmu sing saka pondok ngabar Brahma teko lho ya. Astagfirullahaladzim, astagfirullah, subhanallah. Nyuwun ngapunten, ning ngene iki kebutuhan panggung lho Bu Kesi. Lah aku ra guyon karo sinden, penontonnya do kecewa ngono. Iya. Nggih napa mboten, Pak? Guyon mboten apa-apa nggih. Tenanan ya ora apa-apa. Oke. Yen ngono ada pantun buatmu. Apa? Ana cuyu mlaku ning ratan. Mbak Silvi ayu dalange kelametan. Neng ratan karo nggawa bata. Kelametan pancen iya. Saut kula saut. Lara boyo turu ning dipan. Mas Yoyo lanjutkan. Wah iya. Iya kuwi melu-melu kuwi lho, melu dadi baygon arepe. Ya. Ya sing dinteni men minggah wonten pepanggungan. Kanca-kanca anu coba Mas, sing rada spesial ya apa ya? Ayo. Arum Bali. Ayo coba kaya apa Arum Bali nggih ngurmati Mbak Silvi Kumalasari minggah wonten pepanggungan. Yuk, dados. Bintang kita Silvi Kumalasari luar biasa. Lah niki nembe salaman sakniki. Lah lek salaman ngeten Mbak. Supaya awake dhewe nggedhekke rasa syukur dumateng Gusti Allah nggih. Niki lak cobi ningali astane. Nah niki to, niki ngeten. Niki drijine kabeh pinten? Gangsal. Gangsal nggih. Kenapa karo Gusti Allah driji iki digawe pisah-pisah kok ora dadi siji ngeten? Duka pripun niku, Pak? Mang ngeten jawi. Ngeten. Pamriyen apa? Men niki ini akhirnya iso ngene. Guyone ngono. Aduh, bar iki kudu wudu aku. Pripun? Ngeten. Niki dirijine lak 5. Ngeten. Ya 5 to. Nggih. Men iso nggih salaman. Lah, lek salaman iki lambegar ngeten. Nuduhke iki keagungane Gusti, amun to iki pisah-pisah ngono, terus akhire iki dadi lan ngene. Gayane padu nisir nyekel lho, Pak. Ora tak umbah 7 dina. Bu Kesi, Pak Yoyo, ya Allah, suatu kebanggaan saya bisa hadir di sini.
nderekne Pak Yoyo di acara wayang kidulan Gebyar Budaya Mataraman. Leres nggih. Terima kasih banyak buat tentunya apa ya Pak Bupati. Tadi sudah pulang kok, tapi tadi sudah ketemu sama saya, alhamdulillah. Nggih toh. Nggih. Alhamdulillah. Terima kasih banyak buat Pemkab Ponorogo tentunya. Pariwisata Provinsi Ponorogo. Nggih. Jawa Timur. Iya ngono. Lah Ponorogo kan Jawa Timur tuh. Nggih. Ketoke sampean le omong kok salah apa grogi karo aku ketoke. Ya Allah, Pak. Nggih. Grogi sumpah kula. Alah ora apa-apa. Kepanggih malih kalih jenengan. Oh nggih, syukur. Nggih. Yang kedua kali nggih, Bu. Nggih. Kewangen lho Pak kula. Heh? Kangen. Awakmu muni kangen jariku langsung teles ngono. Kula niku nggih kangen kalian jenengan ning apa daya to, Mbak. Kula isone mung nonton teng YouTube, jenengan yen pentas teng pundi-pundi kula tingali. Kula anggere jenengan niku pamane nembang tambal ban niku. Aku iki tukang tambal ban. Kula lagi menghayati kali Bu Kesi HP-ne langsung saut. Delok apa? Tenang Ayo Pak. ndi karo aku? Ayo kowe ngono. Ngoten. Nggih, ngoten niku. Saya tuh Bu jenengan cemburu to Bu kali kula. Ora Dek Silvi. Pripun? Jujur wae yen ngene lho Dek. Pak Cahya Kuntadi ku memang idolane ku sampean. Nggih. Dadi api-apike wong wedok ya. Ya, api-apike wong wedok iku ngendikane Pak Cahya, lamun to sing lanang kuwi oleh seneng karo wong wedok liya ning bojone ku ya merestui. Kuwi api-apike wong wedok, Dek. Ora enek sing kaya Bu Kesi. Kayak ngono lho Pak, luar biasa. Sik, tepuk tangan apa nduane? Padha Kok mendukung iki mau Pak Cahya karo Mbak Silvi. Iya. Ora sampean lek ngendika piye Bu Kesi mau sayang, piye sayang? Alah lek wis ngono sang Aku sayang. kula biasa nyeluk bojo sayang. Raden Janaka nika teng wayang kan figur tokoh sing ganteng, santosa lahir batin, sekti mandraguna, ning ngendi-endi diedani wong wedok. Nggih. Lah, Dewi Wara Sembadra niku ibaratnya nggih kula. Dadi suatu kebanggaan kalau seorang Sukesi atau Dewi Wara Sembadra iku iso ngrabekne bojone karo wong wedok sing ayu jenenge Silviku Malasari. Ketoke omongane ngono kuwi kaya ikhlas-ikhlasan ning atine panas itu. Ya Allah. Guyon. Guyon no Pak tabung. Hah? Tapi namung guyon. Nah, kula manut guyon kenek tenanan ya oke. Nggih. Ya Allah. Mbak Estu jenengan wes dan Dek Silvi, Dalem. wis ben seneng atine. Awake dhewe nyeneng-nyenengke Pak Yoyo, etok-etokan wae ya. Wis diseneng-senengke ben dawa umure ngono. Amin. Ben semangat lek ndalang ben semangat. Iya. Nggih, ngaten nggih Pak nggih. nggih kudu dawa umure mergo liyane rene sing dawa ya. Ayo. Silakan menyapa warga masyarakat Ponorogo Sumoroto dilenggahi kali Mbayatno barang menika sesepuh dalang. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kagem masyarakat Ponorogo, tentunya warga Sumoroto, terima kasih banyak sampun hadir ningali wayang kulit. Mpun kondur sampai tutuk lho nggih Pak nggih. Pak Bu, ki dalange jan jos. Sinden-sindene nggih jos. Nggih. Wis mugi-mugi sedaya mawon ingkang sami rawuh dhateng ngriki pinaringan seger kawarasan, panjang umure. Napa ingkang dados gagayuhanipun panjenengan sedaya saged kasembadan Pak Bu nggih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya. Sik nggih pemanasan sik. Mas Dar, coba tintingane Mas Dar. Ayo. Pelok 6. Ayo, ya. Ayo, mumpung sing ngentir nguyuh. Ayo. Ndak pundi Mbak Silvi badhe tindak pundi? Nati ngaren tindak lahiran numpak taksi. Dewekan apa ora wedi timbang ijen kula kelem ngancani. Kelarasan Mas alias kebetulan belanjani kata roto kabotan yen
kanca napa mbak yu badhe tindakan Ampun kemas sampeyan ampun kuciwa kula rada anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar maing rawan rondo kanggo kurawati penting ning Samarang mas tuku gelang apa anteng-anteng joso malang dimen rondo dijamin Mbak Silvi dawuh lek aku ngapalne 7 dina iki pisan saestu niku kula sakjeke dadi dalang ora tau duet kali sinden nembang niki nggih spesial kagem panjenengan kula tembangke Alhamdulillah sembah nuwun nggih Pak nggih alah sami-sami Sik to ya Allah. Kok iso kok eneng ya wong lanang kaya ngono. Ning ngarepe bojone ngrayu wong wedok liya kok eneng lho kok tega masyaallah. Biyen ketok apa saiki ketok apa bapakmu ya Allah delok anakku sing saka pondok. ayo lek Brahma genah ka pondok saka ngabar Ponorogo ning pancen aku ki elek-elek ya ka pondok ning pondok Ramadan dadi nggih mung sesasi posonan to posonan lah sakniki jenengan kula bebas nih Mbak Silvi wau sore lek pun rawuh mriki sampun nggih kok mung dilo to wau lah kula bagi pokok amrih ndang cethuke jenengan ngoten lho niki monggo oh dadi wau sore kula dereng mriki lek nembang mboten pati semangat ngoten nggih sakniki semangat nggih kula padosi jenengan kok dereng minggah-minggah ngoten wis nggih tak ndang ngalih sik engko ben ndang kula ajeng minggah pripun tangan kula diborgol kali Bu Kesi. Tapi tenang mawon Mbak Silvi niki bukesipun kula jujer. Ten panggung niki mboten napa bukes niki pun los pokoknya. Los, nggih. Kalau di panggung Pak Yoyok milik umum. Kalau di rumah kagungane bukesi. Nggih. Los. Upama jenengan nitri badhe roman mesra nyanyi kalau Pak Yoyok los. Kan kula bujer niki niki bukesi. malah nek kompore ning kene to Nggih, Pak sik ning omongane Mbak Lucy ra penak. Kok iso aku milik umum padake WC apa piye aku iso. Tegese jenengan milik penonton. Oh, gitu. nggih, leres, nggih. Monggo Mbak Silvi nembang napa? Nderek kemawon. lek nek jenengan ngersakne napa Pak Lek kula niku anu lho mboten nate berubah wit riyen ngantos sakniki senengan kula yen jenengan iki mergo kula pertama ningali teng YouTube jenengan jret niku ninggal katresnan. Wis niku tidak berubah kula pun niku mbok nganti jaga kiamat nggih ninggal katresnan niku. niku nggih Nggih, karakter kula nggih ngoten niku. Sekali tresna kalih wong wedok, ya tetep kula tresnani terus. Bu Kesi pun putra papat tetep kula cintai. Mboten mungkin kula lereni, kula pegat mboten mungkin. Yen nambah bojo mbuh. Mboten Mbak Silvi mboten. nggih niki lek ngoten kula spesial nih kagem jenengan niki Pak Dadi kula Nggih. modele kaya sing ditanggapne kula niki. Kaya sing disunati. Ha ya nggih, ora apa-apa nggih. nggih derek Pak Yoyok mawon Niku riyen nggih. ninggal katresnan nggih Nggih, coba nggih. Nggih dibawani riyen Mbak Silvi. Pun bebas nggih derek. Kangenku tanpa upama niku saged nggih. Ampun. dereng-dereng kok bojo loro to Pak Nggih. kangenku tanpa upama Neno mong sliramu kang dadi telenging ati suarane halus
piyayine ya cantik, lelewane milangoni wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil ora nek gethek cirine babar pisan. Nganti tekan atine barang ya alus. Temenanan. Kok swantene bening napa mike ngasta piyambak Mbak Silvi? Mboten niki saking panitia. Mikula ta niku? Duka? Oh, nggih mikula, lek mriki berarti mikula. Pripun? Mikula pas napa mboten? Penak, Pak. Penak alhamdulillah nggih. Ngono kuwi. Parandene ning omah slentiki Ibu Kesi ya. Senengane nakal, randi kuping dislentik. Lah iya. Nana ngelingono nalika dina wah, jengkoke mirip sinden tutik. Nggih. Sliramu sliramu natengan diko bareng Mbak tresno lahir terus biasanya aku lek karo Bogesi ra iso bareng lho, Nduk. Ayo iki. Lah kok niki kalih kula kok langsung pas. Lah nggih kula mboten ngerti, mbok menawa suasanane Mbak Silvi, suasanane nggih. Ya Allah. Nggih. Luar biasa jenengan. Monggo ninggal katresnan sepisan mangke langgam riyin nggih to. Yang kedua saged dijaranke. Silvi Kumalasari ngunut Tulungagung. Yo. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggalku sliramu ora krasa aku kudu sambat karo
Fitri Putra. Alah bos iso-isone. Sak polah-polahe sak obah-obahe genawe. Jarane ngene iki. Mana ya? Ayo. Os. Tulung aku. Laku, Pak. Saiki tak jagongan dulu nggih ngasomik. Ayo nggih. Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Ndredeg lho Pak saestu. Mergo sekarane dereng apal to. Nggih. Lah carane men apal Pripun? sing rada kerep melu aku ya. Niku Nggih. carane nggih. Kapan-kapan mengke lek niku kula teng Solo kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangki yen dolan nggen kula dipasne pas bukesi teng kantor mawon dadi. Berarti kula ngubungi sinten niki? Biasane kan kula WA-ane kalih Bu Kesi to. Ngubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu jenengan mangke ngantos sak telas limbukan to. Napa mung ngarep tok ngenten? Ngajeng tok. Bar niki terus kondur. Oh, berarti sak lagungkas bar niku jenengan saged kondur, nggih. Bapak. Nggih, siap. Sembah nuwun. Niku Brahma Kesawan niku anak kula. Nggih, pun teng pondok niku Mbak Silvi. Nggih. Niki teng pondok. Nggih. Niki pas teng griya ngoten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok Nggih. untuk melihat bapaknya Ndalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Ngoten niku. Nggih. Luar biasa. Nggih. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Amin. Dadi anak sing soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Muga-muga ora entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku doane jenengan iki. Lho, ora ya apik to, Mbak? Apik to dong aku. Muga-muga ora entuk bojo apa jenenge ibu anyar lah ya apik to. Tapi jenengan ket mau sing dibahas monggah niku, berarti enten pandangan mesti niki. Lah pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang tok wis hidup, ngoten nggih. Ngoten, nggih ngoten niku. Nggih. Nggih, niki berarti setunggal lagu malih nggih, Pak? Nggih, tunggal melih, nggih. Jenengan enten requestan malih? Mboten nggih. Mbok menawi enten niki pamundutan saking Wiyaga-wiyaga Madangkara. Wah, nggih. Apa Mas Danang niku sing seneng anu, nggih. Mbah Wir niku ayo nggih, nggih. Apa sing cara saiki ngoten nggih saged kok kanca-kanca. Napa? Kusuma Wijaya nggih. Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya nggih. Coba kaya apa? Lakon iki ayo. Madangkara iso ngiringi Mbak Silvi Kumalasari. Ayo nggih. Mboten kula sing bangga niki, Pak. Saged nderekne jenengan bangga kula. Wah nggih, nggih. Hah? Nggih. Nggih. Ya, diaturake coba kaya apa?
Kusuma Wijaya. Kusuma adalah bunga yang indah, Wijaya adalah kemenangan. Semoga hadirnya Mbak Silvi Kumalasari di Ponorogo menjadi keindahan dan kemenangan untuk warga masyarakat Ponorogo. Golek kata-kata ngeten iki angel lho Mbak Silvi. Ya, mangga Kusuma Wijaya dados yuk.
Samadhanggara. Padahal mboten enten elektune lho Pak nggih. Napa? Tapi kok iso Jane mbiyen enek ning Klodol ngoten. ngoten nggih konjenengan Pak. Nggih tuku beras Mbak Silvi konjenengan niku nggih. Iki kali nggih mbuktekke nadyan temung gamelan nyel nyatane nggih garap napa-napa nggih saged. Alhamdulillah. Dek Silvi, Dalem Bu. nyuwun sewu Pak Yoyo. Pripun? Iki gandeng Dek Silvi bar iki arep medun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini. Kumalisara. Ayo. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo. Eling ra, aku matur karo Pak Bupati. Nggih. Pak Bupati, jenengan temokne Pak Cahya kali Silvi mesti jos geger gember. Ah iya nggih. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Nggih. Wah, iya toh? Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng ning sampean atine ketoke kok beteng. Ora, tenang bae. Aku Tenang, jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu, padha karo aku ki entuk swarga ngono lho Pak. Amin ya rabbal alamin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dek Silvi saiki arep medun. Awake kudu foto bertiga, kiwa tengen. Ayo. Kameramen siap? Aduh, kita foto, yo. Ayo. Saestu niki Bu. Ayo, sana kita. Wong loro tok aku rasa. Ora ben marem lho kenang-kenangan. Ayo dipoto Nadia ya kameramen. Diiringi, Cong. Diiringi. Iringane apa iki iringane apike? Kok malah tepuk sakinah pripun to Pak? Seiringane sing cocok apa iki? Kedok ngorek yo. Kedok ngorek siap? Yo. Foto deh. Nyun sewu lho. Kawula nuwun sagung para lenggah kakung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kalian padatipun. Pak Yoyo hadap sini dong. Nah, aku jane ora tau lho madhep penonton malih. Demi aku. Oh nggih, nggih. Aku mosok ngadeg. Duduk. Nggih, duduk, nggih. Lenggah mawon Pak. Duh, ya Allah. Gusti nyuwun ngapura. Nggih, pun. Iki permintaanku ya Pak. Iki ora permintaane di Silvi. Iki sebagai tanda bukti yen aku ki tresno banget karo sampean Pakmu. Aku ndak melu-melu pokoknya. Marai keronto-ronto. Pak kok kapelan ya Pak ya baju? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja omong ngono tak ambung pisan ora. Lah ngene iki aku dadi jarak ngono. Instruksi kok kene jan patut Pak Yoyo bojone loro sumpah. Mboten aneh-aneh mboten nggih. Pun piye? Ya Allah. Gayane pripun? Hah? Yo dirangkul to. Ha piye? Kekalihe dirangkul to. Amin nggih. Ra wala. Piye Pak Yoyo Atus tamu. anake piyambak mawon. Ya pun. Pun nggih matur nuwun nggih. Niki namung pas seduluran Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung pas seduluran. Nggih, sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari dan semua penggemarnya matur sembah nuwun nyuwun ngapunten nggih, Mbak. Sami-sami. Kula salaman riyen mawon. Nggih, monggo nggih ndherekaken. Lah. Hah, Sembah nuwun nggih, Pak. Kaya dilukmen lah Mugi-mugi saged panggih malih kalih jenengan. Janji ya. Janji nggih. Wis ditodong. Ayo, nggih. Insyaallah Pak, sehat-sehat selalu. Nggih. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng Amin. sampai maut memisahkan. Amin. Ning mboten kesusu kula nggih. Nggih. Dongamu medeni lho. Kan maut barang. Yo pokoknya sampai sok ngoten lho Pak. Nggih, sampai sok. Matur sembah nuwun nggih Pak Nggih, nggih. ndherekaken. Nggih, monggo assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tering doa penuh cinta dan kasih kepadamu. Mugi-mugi langgeng, anggenipun bebrayan ngantos dalem pinaringan rahayu wilujeng. Sekali lagi para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Silvi Kumalasari. Ayo, nggih. Nggih, matur nuwun. Sekedap menika kula selani kejawi pepunden kula. Inggih guru kula.